kan garing. Ngono lho, Le. Ngono lho, Le. Mandar. Ngono lho, bos. Oh, iki mau tutui mas ya, tay. Tutui iki. Enak. Lemu badi. Oke. Mantap tikusan. Tikusan.
Manuk siap iki lho. Manuk siap banget iki. Nek sing mabur wis biasa iki. Iki apa iki? Sese. Sik, mandek sik weh, mandek sik. Mendi. Di. Di. Mandar. Iku sana, pasti nggak mandar nih rotor-rotor. Eh, kul, kul, nyebrang, nyebrang.
Lah, mlebu deh. Waduh, bajingan. Wis nyebrang iki malah. Muter langsung ani. Iya, otak gue. Tapi beda kok. Beda. Wujud cilik kok. Mau abang toh. Wujud cilik kok. Cilik. Jenom. Galo ning kono. Kae kuwi. Alah. Sorry. Gede kayaknya jadi. Nama. Mayan.